Hei umay ku adol perkara yastari kang tuku sapa sira minato ane saking pakanan jayafan kelawan acak utawa randem qabla ayan kila ing dalem sadurunge yen tok dipindah apa to amin makani saking panggonane to'an Ambarana sapa Muhammad bin Salam wal Haris bin Miskin qiraatan ala diwaca langsung ala ing atas hadis wa ana utawi ingsun iku asma krungu ingsun walaku utawi lafale hadis iku lagu kedue Haris Ibnul Qasim ulang ucap sapa Ibnul Qasim hadatsana sapa Maliku an Nafi' an Abdullah ibni Umar qala ucap sapa Abdullah kuna ana sapa kita iku fi zaman Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nabta'u hale atol sapa kita atau ama ing pakanan bayat asun nuling utus sapa Rasul alaina ing atase kita man ing wong yak kang perintah sapa Rasul na ing kita bi intiqalihi kelawan mindah to'an min makanil ladzi saking panggonane perkara ibta'na kang adol kita fihi ing dalem to'an ila makanin maring panggonan siwa kang suyane to'an qabla an nabi'a ing dalem sadurunge yen adol sapa kita ing to'an Antaranya sapa Ubaidullah ibnu Sa'idin kala ucap sapa Ubaidullah hadatsana sapa Yahya an Ubaidillah kala ucap sapa Ubaidillah antaranya sapa Nafi'un Ibni Umar anahum setuhune ruwat iku kanu anahum setuhune kaum iku kanu ana sapa kaum iku yabtauna padha adol sapa kaum ala ahdi Rasulillah ing dalam zaman sugeng ing atase zaman sugeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di a'la suku ing dalam dhuwure pasar juyafan kelawan acak panahan nuli nyegah rum ing juyafan rum ing kaum iku wau sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam ayabi ing yen adol sapa sira kabeh ing to amfi makan ing dalem panggonane to'an hatta yang kulo sehingga wis mindah sapa sira kabeh ing to'an ambarana sapa Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Hakami kala ngucap sapa Abdurrahman hadatsana sapa Su'aib bin Laitsi an abihi saking bapake Su'aib an Muhammad bin Abdurrahman an Nafi' apa anna ibnu Umar sunai ibnu Umar iku hadasan ceritane sapa ibnu Umar ing ruwat anahum sedune ruwat iku kanu ana suhum ing kaum anahum sedune kaum iku kanu ana sapa kaum iku yaptauna padha jual beli sapa kaum atau ana ing pakanan ala ahdi Rasulillah ing atase zaman sugeng Rasul sallallahu alaihi wasallam minar rubani saking ontan-ontan ki yo kelompok pedagang panahan oleh nyegah sapa nabi ing rubban ayyabi ing yen hadon sapa rubban dimakan ing dalam panggonane rubban alladzi yo panggonan ibta'u kang adol sapa rub sira kabeh fihi ing dalem makan hatta yang kulo singgo wis pindah sapa sira kabeh ing to'am ila suqi to'ami nuju maring pasare pakanan dalam arti pasar yang gawe adol pakanan. Abaruna sapa Nasrub bin Aliyin kala ngucap sapa Nasrub hadatsana sapa Yazid an Ma'marin an Zuhri an Salim an Abi saking bapak Salim kala ngucap sapa Abi ra'aitu ingsun an-nasa ing manungsa yudrobuna padha agawe sapa nas ala ahdi Rasulillah ing atase zaman sugeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ida istaru ing dalem nalikane tuku sapa nas atau ana ing pakanan jujafan kelawan acak ayabiu yen to hadol sapa nasu ing tokan hatta yuku sehingga nerangake sapa sira guru ing tokan ila rikhalihim maring wong kang rungungane dalam arti wong sing tuku kaum iku wae ar-rajul iku wong lanang yastari kang tuku sapa rajul atau ama ing pakanan
ila ajalin maring tempo utawa wektu sing ditentukan. Wayastaro lan tuku sapa rajul hunna. Tak eling nguli. Wayastaro lan tuku hunna ing to'an sapa albai'u wong kang ngadol minggu saking to'an bisa maniklawan rega rohnan kelawan gadai. Abarone sapa Muhammad bin Adana an Hafs bin Hiyasin anil A'masi an Ibrahim anil Aswati an Aisyah. Qala ngucap sapa Aisyah. Istaro tumbas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Yahudi yang saking wong Yahudi to aman ing pakanan ila ajalin maring wektu sing ditentuke. Warohana lan gadai sapa Nabi hu ing Yahudi dirahu ing klambi kerene Nabi utawa baju zirahe Nabi. Arrohunu iku gadai fil khadri ing dalem kota. Abarona sapa Ismail bin Mas'udin kala ngucap sapa Ismail. Hadasana sapa Khalidun, kala ngucap sapa Khalid. Hadasana sapa Hisyam, kala ngucap sapa Hisyam. Hadasana sapa Qatadah. An Anas bin Malik anna husdune Anas iku masa mlaku sapa Anas ila Rasulillah nuju marang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bi khubzi sa'irin kelawan gowo roti terigu. Wa ihalati sani khotin lan gowo pakanan sing wis busuk. Kala dawuh sapa Nabi. Walaqad rohana lan yakti teman-teman gadai. Ingsun dir'an ing klambi keri lagu maring Yahudi. Lagu maring to'an niku wau inda Yahudi ing dalem sandinge wong Yahudi bil Madinah ing dalem wae Madinah. Wa audalan ngalap sapa Nabi minggu saking dir'an sairon ing terigu li ahli marang wargane Nabi. Pe umai ku adol perkara laisa kang ora ana apa iku indal bayi ing dalem sandinge wong kang adol perkara sing ora diduweni. Abarona sapa Amr bin Ali wa Humaid bin Mas'adah an Yazid kala ngucap sapa Yazid hadasana sapa Ayyub an Amr bin Syu'aib an abihi an jaddihi abana Rasulullah istune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi la yahillu ora halal apa salafun nilai wa bai'un lan adol wala syartone lan ora ana syarat loro fi bai'in ing dalem jual beli wala bai'u malan ora adol perkara laisa kang ora ana apa mah iku indakan dalem sanding sira aja adol perkara sing ora kok duweni. Abarona sapa Utsman bin Abdillah kala ngucap sapa Utsman hadasana sapa Sa'id bin Sulaiman an Abbad bin al-Awami an Sa'id bin Abi Arubata an Abi Raja'in kala ngucap sapa Abi Raja' kala ngucap sapa Utsman. Wa utawi Utsman iku Muhammad bin Syaifin an Matarin al-Warraqi an Amr bin Syu'aib an abihi saking bapake Amr an jadihi saking bahe Amr kala ngucap sapa jadihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa ora ana apa kelakuan ala rajulin iku ing atase wong lanang apa beko nadol fima ing dalem perkara layang liku kang ora miliki sapa rajul hadasana sapa Ziyad bin Ayyub kala ngucap sapa Ziyad hadasana sapa Husaim kala ngucap sapa Husaim hadasana sapa Abu Bisr an Yusuf bin Mahikin an Hakim bin Hizam kala ngucap sapa Hakim sa'al takon ingsun an nabi nabi Pakul tu nuli ngucap ingsun ya Rasulullah itu Gusti Rasul. Yakti tekoni ing ingsun sapa arrajulu wong lanang. Payas alun nuli njaluk sapa rajul ni ing ingsun albai'a ing adol. Laisa kang ora ana indiku ing dalem sartane ingsun. Laisa ora ana apa mae indiku ing dalem sartane ingsun. Nabi ku ana toh kena adol ingsun hu ing rajul minhu saking syekh summa abta'a nuli adol ingsun hu ing rajul la hu ing syekh la hu maring rajul
minasuke saking pasar. Kala dawa sapa Nabi la tapi aja adol sira ma ing perkara laisa kang ora ana apa man iku indakang dalem sanding sira. Assalamu iku tempah utawa pesen kita amin dalam makanan pesen makanan. Abarona sapa Ubaidullah ibnu Sa'idin kala ngucap sapa Ubaidullah handasana sapa Yahya an Subata an Abdillah ibni Abil Mujalidi kala ngucap sapa Abil Mujalid saldo takon ingsun ibnu Abi Aufa anis salafi saking utang utawa nilai kala ngucap sapa ibnu Abi Aufa kuna ana sapa kita iku nuslifu nilai ingsun ala ahdi Rasulillah ing ngarase zaman sugeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar lan Abi Bakar wa Umar lan Umar fil burri ing dalem gandum wa sa'iri lan terigu wa tamri lan kurma ila qaumin maring kaum la adri kang ora ngerti ingsun a indahum ana ta iku ing dalem sandinge kaum amla utawa ora aku tau pesen gandum terigu kurma maring kaum aku ora ngerti wong kuwi duwe apa ora amla a indahum amla Wabnu Abzalan ibnu Abza kala ngucap sapa ibnu Abza islah dalika kelawan sepadane mengkonolah naslifu iku wae. Assalamu iku pesen fi zabibi dalem anggur. Abarona sapa Mahmud ibnu Ghailana kala ngucap sapa Mahmud hadasana sapa Abu Dawud kala ngucap sapa Abu Dawud angkana sapa Syu'bah kala ngucap sapa Syu'bah hadasana sapa ibnu Abil Mujalidi Pakola lan ngucap sapa Abil Mujalid marotan kelawan ambalan sembesa. Sapa Abduwahi Abduwah. Wakola lan ngucap marotan kelawan ambalan sebesan. Sapa Muhammadun Muhammad. Kala ngucap sapa Muhammad. Tamaro lewat. Sapa Abu Burdah wa Abduwah ibnu Shaddad lan Abu bin Shaddad. Bisalami ing dalem pesen. Pak Arsalu nuling ngutus sapa iku wau Abu Burdah karo Abduwah ni ing ingsun ila ibni Abil Aufa maring ibni Abil Aufa fasa'altu nuli takon ingsun hu ing ibni Abi Aufa mangkola nuli ngucap sapa ibni Abi Aufa kuna ana sapa kita iku muslimu pesen kita ala ahdi Rasulillah ing atase zaman sugenge Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala ahdi Abi Bakar lan nyatase zaman sugenge Abi Bakar wa ala ahdi Umar fil buring dalam gandum pesan gandum wa sa'iri lan terigu wa zabibi lan anggur wa tamri lan kurma ila kaumin maring kaum manuro kang orang ngeyakini kita indahum ing dalam sandingi kaum pasal tulan takon ingsun ibna Abza ing ibna Abza faqala nuli ngucap sapa ibna Abza misla dalika kelawan sepadane mengkonolah iku wau kunna muslimu ala ahdi Rasulillah. As-salafu iku pesan bistimari ing dalem buah. Ahbarona sapa Qutaibah bin Sa'idin, ora ngecah sapa Qutaibah, hadasana sapa Sufyan, an ibni Abi Najihin, an Abdillah ibni Katsirin, an Abil Minhal, ora ngecah sapa Abil Minhal, sami iku kurung ingsun, ibni Abbas ing ibni Abbas. Kala ngucap sapa ibni Abbas, qadina rabuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ta ing Madinah wa hum hale utawi nas iku yuslifuna padha pesen to utang sejaba nas fitang ring dalem kurma as-sanata ini kan wis rong taun basala-salang telu fanaha nuli nyegah sapa nabi hum ing nas wa qala lan dawuh sapa nabi man utawi sapa wong iku aslafa pesen sapa man salafan kelawan pesen fal yuslif mongko becik pesen sapa man fi kailin ing dalem takarane maklumin kang ditentokake apa sing dingerteni nak meh pesen iki sing jelas pesenmu pira loro apa telu apa pirang kilo bahwa senin lan timbangan maklumin kang dingerteni ila ajalin maring jatuh tempone maklumin kang ditentokake sing wis dingerteni aku pesen iki barenge kanggone tanggal semene jam semene tapi jenenge apa ila ajalin
Istislaful hayawani iku pesen kewan. Wa istiqradihi lan ngutangine hayawan. Ambarana sapa Amr bin Ali, kula ngucap sapa Amr, hadasana sapa Abdurrahman, kula ngucap sapa Abdurrahman. Hadasana sapa Malikun, an Zaid bin Aslam, an Atha ibni Yasar, an Abi Rafi'in. Apa anna Rasulullah wa sunni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku istaslafa pesen sapa Nabi min rajulin saking wong lanang bakron ing anak unta. Bismillah. Fa'ata nuli nekani sapa rajul ing Nabi. Ya taqadha. Fa'ata nuli nekani sapa Nabi ing rajul iku wae. Ya taqadha hale nyarutang sapa Nabi ing rajul bakro ing anak untane rajul. Faqala nuli dawuh sapa Nabi li rajulin maring wong lanang ing tolik budalno sira. Fakta nuli adalo sira. Lahu maring rajul iku bakron ing anak unta. Fa'ata nuli nekani sapa rajul ing Nabi. Faqala nuli ngucap sapa rajul ma asabtu ran duweni ingsun ila bakron kejaba ing anak unta. Roba iyang kang kandhek dan artis niku tok hiyaron tur pemilih. Faqala nuli dawuh sapa Nabi akti ngowehno sira ing bakron fa inna hayrul muslimina karena setuhune luwih bagus wong muslim iku ahsanuhum bagus muslim. Apane kodokan nyarutan go sak apik-apike wong iku nak nyarutang kudu luwih apik. Ambarana sapa Amr bin Mansurin kula ngucap sapa Amr hadasana sapa Abu Nu'aimin kula ngucap sapa Abu Nu'aim hadasana sapa Sufyan an Salamah bin Kuhaili an Abi Salamah an Abi Hurairah kula ngucap sapa Abi Hurairah kana ono apa kana ono li rajulin kedue wong lanang ala Nabi ing atase Nabi sallallahu alaihi wasallam apa sinun unta musinnah minal iblis saking unta musinnah kuwi unta sing wis metu apa untune. Pajaan nuli teko sapa rajul fa yataka zahaling ngewehake sapa rajul ing sinun minal ibil. Bangkolan nuli dawuh sapa Nabi utu ngewehno sapa sira kabeh ing rajul. Palam yajidu nuli ora nemu sapa sira kabeh illa sinan kejaba ing unta musinnah fauqa sinhi kelawan luweh punjule unta musinnah rajul. Akhire kon ngewehke unta musinnah sing luweh apik utawa sing luweh tuwa saka unta musinnah sing dipesen niku wae. Kala dawuh sapa Nabi aktu ngewehno sapa sira kabeh ing fauqa sinni Pakola nuli ngucap sapa iki wau Abi Hurairah. Pakola nuli ngucap sapa Abi Hurairah. Aifaita awefat apa to awefat wasironi ing ingsun. Pakola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna iyarakum sedune luweh bagusmu kabeh. Iku ahsanukum luweh bagusmu kabeh. Apane kodokan nyarutan? Ambarona sapa Ishaq bin Ibrahim, kala ngucap sapa Ishaq, ambakna sapa Abdurrahman bin Mahdi, kala ngucap sapa Abdurrahman, hadasana sapa Muawiyah bin Shalihin, kala ngucap sapa Muawiyah. Sami tu krungu ingsun Sa'id bin Hani ing Sa'id bin Hani, ya kula hale ngucap sapa Sa'id. Sami tu krungu ingsun Irbad bin Sariyah ta ing Irbad bin Sariyah. Ya kula hale ngucap sapa Irbad. Itu ada ingsun min Rasulillah saking Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bakron ing anak unta fa'ata itu nuli nekani ingsun ing Nabi ataqadha tok ngowehake ingsun ing Nabi faqala dawuh sapa Nabi ajal ya
la abdi orang wehake ingsun ka ing sira ha ing bakra illa najibatan kejaba sing luwih apik faqadha nuli ngowehake dalam arti bayar utange ku wau sapa nabi ni ing ingsun fa asana qadha'i kawan luwih bagus nyarutang ingsun utawa paweweh ingsun pina-pina nyarutang iku nyarutange luwih apik wajah alan tekawu ing nabi sapa Arabiyun wong Arabi ya taqadha halen nekake sapa Arabi hu ing nabi sinnahu ing unta pesenan utawa unta musinai nabi faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aktu ngowehno sapa sira kabeh hu ing Arabi sinan ing unta musinah fa'atau nuli aweh sapa ingsun hu ing sinan yauma idzin ing dalem dinane akta itu jamalan ing unta sekek pesene unta sing kek musinah diijoline ngarutange nggo apa unta sing wis dewasa faqala nuli dawuh sapa nabi hadza tawi ikilah jaman ora nabi faqala nuli ngucap sapa iki kok sing kalih nabi Irbad iku wae faqala nuli ngucap sapa Irbad hadza utawi ikilah qadza iku khairun luwih bagus min sini tinimbang unta musinah ingsun faqala nuli dawuh sapa nabi khairukum utawi luwih bagus kabeh iku khairukum luwih bagus kabeh apane kodokan nyarutane kuwi nek nyarutang kudu luwih napa apik nek iso dipun juli kuwi sunah nabi ngono kuwi aja nek nyarutang malah angele rada luwih kuwi ora sunah nabi Baiul hayawani ku adol kewan bil hayawani kelawan dijoli kewan nasiatan hal kredit utawa ditempo Abarona sapa Amr bin Ali kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Yahya bin Sa'id wa Yazid bin Zuraid wa Khalid bin Al-Haris kalau padha ngucap sapa Ruwat wong sing ning dhuwur iku wau hadasana sapa Syu'bah wa akhbarani sapa Ahmad bin Fadalah bin Ibrahim kala ngucap sapa Fadalah Ahmad bin Fadalah iku wau hadasana sapa Ubaidullah bin Musa kala ngucap sapa Ubaidullah hadasana sapa Hasan bin Shalih An ibni Abi Arubata an Qatadah anil Hasani an Samurata anna Rasulullah sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nahanya kasaba nabi an bai'il hayawani saking adol kewan bil hayawani kelawan dituku nganggo kewan nasiatan hale ditempo utawa kredit bai'ul hayawani ku adol kewan bil hayawani kelawan diijoli utawa dituku nganggo kewan ya dan biadin kelawan tampang dinampanan mutafadzalan hale tunjuk utawa luwe barona sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Alaisu an Abi Zubair an Jabir kala ngucap sapa Jabir ja'a teko sapa Abdul budak babaya anu liatul sapa Abdul Rasulullah yang Rasul sallallahu alaihi wasallam alal hijrah ing ngatasé mangsane hijrah wala yasuru lan ora sadar sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu saduhune abd iku abdun budak bacaan nuli teko sapa sayyidu bendorone abd yuridu hale ngarepake sapa sayyidu hu ing abd faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi adolo sira ni ing ingsun hi ing abd pastara nuli tumbas utawa tuku sapa nabi hu ing abd bi abdene kelawan diijoli budak loro aswate kang wireng karone sumalam yubai nuli ora adol sapa nabi ahadan ing wong suci bakdo ing dalem sakuse istara bi abdin iku wa hatta yasalu sehingga wis njaluk hatayas
Allah hatta yas'ala sehingga wis takon hu ing nabi abdun ana ta utawi budak huwa ya abad bai'u hablatil hablati iku adol kewan meteng dijoli kewan meteng. Abarana sapa Yahya bin Hakimin, kala ngucap sapa Yahya. Hadatsana sapa Muhammad bin Ja'far, kala ngucap sapa Ja'far. Muhammad bin Ja'far, hadatsana sapa Syu'bah an Ayyuba, an Sa'id bin Jubair, an Ibnu Abbas, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngantuk. Kala dawuh sapa Nabi as-salafu thayyibasan fi habalil habalati ing dalem metenge kewan sing meteng iku riban riba. Abarona sapa Muhammad bin Mansur kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Sufyan an Ayyuba an Sa'id bin Jubair an Ibnu Umar apa anna Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nahanya ka sapa Nabi an ba'i habalil habalah. Abarana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadatsana sapa Al-Laisu an Nafi'in an Ibnu Umar apa anna Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nahanya kasaba Nabi an ba'i habalil habalah. Tafsiru dzalika utawi penjelasane mengkonolah ba'i habalil habalah. Abarana sapa Muhammad bin Salamata wal Harits bin Miskin qira'atan hal diwacake langsung alaihi atase Haris. Wana utawi ingsun iku asmaul krungu ingsun walaf utawi lafale atus kula kedue Haris. Ane Ibnul Qasim kala ngucap sapa Ibnul Qasim hadasane sapa Malikun an Nafi'in an Ibnu Umar apa ana Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nahanya kasaba Nabi an ba'i habalil habalati saking atul kewan meteng. Wa kana lan ana apa habalil habalah iku bai'an adol. Ya taba yubean dalam arti akad jual beli. Ya taba ya ukang jual beli hu ing habalil habalah sapa ahlul jahiliyati ahli jahiliyah ki jual beli model zaman jahiliyah. Kana ono sapa arrajulu wong lanang. Kana ono sapa arrajulu wong lanang. Yabta'u adol sapa rajul jazuron ing unta sing disembelih ila antung tija kemoko yen tok narik apa ana kotu unta sumatun tijunuli ditarik apa alati perkara fi batniha kang ing dalem wetenge alati be usini naiku adol pira-pira mongsone tahun. Abarana sapa Muhammad bin Mansur kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Sufyan an Abi Zubair an Jabir kala ngucap sapa Jabir nahanya ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'is sinina saking adol pira-pira mongsone tahun. Abarana sapa Ishaq bin Mansur kala ngucap sapa Ishaq hadatsana sapa Sufyan an Humaid al-A'raji an Sulaimana bahwa tawi Sulaiman iku ibnu Atikin an Jabir wa anna Rasulullah istune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nahanya kasaba Nabi an bai'is sinina al bai'u iku adol ilal ajali maring tempo al maklumi kang dingerteni. Abarana sapa Amr bin Ali kala ngucap sapa Amr hadatsana sapa Yazid bin Zurayh kala ngucap sapa Yazid hadatsana sapa Umar bin Abi Hafsah kala ngucap sapa Umar anda ana sapa Ikrimah an Aisyah kala ngucap sapa Aisyah kana ono ala Rasulillah ing atase Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam burdaini iku burdaini kemoloro kitriyaini kang garis lorone wakana lan ana sapa Rasul iku ida jalasa ing dalem nalikane lungguh sapa Rasul fa'ara komoro keringetan sapa Rasul fihi ma ing dalem burdaini sakulan krana berat alaihi ing atase burdaini mergo kemule kuwi abot nganti Nabi keringetan pangko dimalan teko
li fulanin maring seseorang al Yahudi kang Yahudi sapa bazun minasyakmi saking perkara sing sial. Fakul nuli ngucap ingsun lau arsal tambuk ihum ngowehake sira ilaihi maring Yahudi fulan Yahudi kuwi wau fastaraitan nuli tuku sira minhu saking Yahudi saubaini ing pakaian loro ilal maisarati maring tumekane wektu sing gampang. Ya saro gampang, maisaro ki maknane perkara sing gampang. Fa arsalan nuli ngirim sapa nabi dalam arti ngowehake sapa nabi ilaihi maring fulan Yahudi. Faqala nuli ngucap sapa Yahudi qad alim tu teman-teman ngerti ingsun ma ing perkara yuridu kang ngarepake sapa Muhammadun Muhammad. Iki dikongkon karo Aisyah kuwi mau kemule kon ngedol ning wong ya dijolke pakaian. Inama yuridu angin pastine ngarepake sapa Muhammad. Ayat haba ing yen taklumu sapa Muhammad. Utawa sira kuwi mau bimalik lawan gawa bondo ingsun ayat haba utawa lunga sapa sira utawa sirane ya Muhammad bihima kelawan saubaini yuwa faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadzaba buara sapa Yahudi qad alima teman-teman ngerti sapa Yahudi anni ing setuhune ingsun iku man wong iku min atqahum luweh takwane makhluk lillahi maring Allah wa adahum lan luweh menepatine janjine nas lil amanati maring amanah. Salafun iku pesen wabeun lan tuku wa huwa utawi salah wabe iku ayabi'a yen toh adol sapa man asil aka ing bondo dagangan ala ayas lava ing atase syarat yen toh pesen sapa man hu ing silah salafan kelawan tempah utawa pesen. Abarana sapa Ismail bin Mas'udin an Khalidin an Husainin al-Muallimi an Amr bin Syu'aib an abihi an jaddihi apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku hanya ka sapa nabi an salafin saking pesen wa bai'in lan adol wa syarta ini lan syarat loro fi bai'in ing dalem jual beli warifhin lan bati malam yudman ma ing perkara lam yudman kang ora ditanggung apa mah sarta niku syarat loro fi bai'in ing dalem jual beli wa utawi sartane iku ayaku la yen toh ngucap sira abi ku adol ingsun ka ing sira hadhihi silati ing ikil hadhihi silata ing ikilah dagangan ila syahrin maring sesasi bikada kelawan rego semene wa ila syahrin lan maring rong sasi bikada kelawan rego semene abarona sapa ya ibnu ayyub qala ngucap sapa ya hadatsana sapa ibnu ulayyah qala ngucap sapa ibnu ulayyah hadatsana sapa ayyub qala ngucap sapa ayyub hadatsana sapa amr bin syu'aib qala ngucap sapa amr hadatsani sapa abi an abihi hatta dzakara sehingga nutur sapa abihi Abdawah bin Amr bin Abdawah bin Amr. Kala ngucap sapa Abdawah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yahilu rahalam apa salafun pesen wa bai'un lan adol wala syarton lan ora syarat loro fi bai'in ing dalem jual beli wala rikol lan ora batine malam yudman ma ing perkara lam yudman kang ora ditanggung apa man. Abarana sapa Muhammad bin Rafi'in, kala ngucap sapa Muhammad, hadatsana sapa Abdur Razzaq, kala ngucap sapa Abdur Razzaq, hadatsana sapa Ma'nun, an Ayyuba, an Amr bin Syu'aib, an abihi saking bapake Amr, an jaddihi saking bayi Amr.
Kala ngucap sapa jadi nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salafin saking pesen wabein lan adol wa an syartaini lan saking syarat loro fi bain ing dalem adol wahidin kang siji wa an bai imalan saking adol perkara laisa kang ora ana apa mah iku indaka ing dalem sanding sira wa an rib fi malan saking batine perkara lan yutman kang ora ditanggung apa mah. Bai'atain iku adol loro fi bai'atin ing dalem jual beli. Wa huwa utawi bai'atin iku ayaku yen toh ngucap sapa sira, yo sira niku ya wong sing adol. Abiu adol ingsun ka ing sira. Hadhihi sil'ata ing ikilah dagangan bimi ati dirhamin kelawan rego 100 dirham. Dan kelawan cash. Mabimi atai dirhamin lan kelawan 200 dirham nasi atan kelawan kredit. Iki nak tok bayar cash regone 100. Tapi nak tok kredit regone 200. Wi bai'ataini fi bai'ah. Antarane sapa Amrubnu Aliyin wa Yaqub bin Ibrahim wa Muhammad bin Musanna qalu padha ngucap sapa ruwat iku wa hadatsana sapa Yahya bin Sa'idin kala ngucap sapa Yahya hadatsana sapa Muhammad bin Amr kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Abu Salamah an Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah nahanya ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'ataini saking adol loro fi bai'atin ing dalem jual beli. Bai'ataini fi bai'atin fi bai'ah iku maknane ngono kuwi. Nak kowe tukune cash regane 200, nak kowe tukune kredit regane 300. An-nahyu iku larangan an bai'is sunaya saking adol ganti pengecualian. Hatta tu lama singgo dingerteni apa bai'is sunaya. Ambarona sapa Ziyad bin Ayyub kala ngucap sapa Ziyad hadatsana sapa Abbad bin Al-Awwami kala ngucap sapa Abbad hadatsana sapa Sufyan bin Husainin kala ngucap sapa Sufyan hadatsana sapa Yunus an Ata'in an Jabir wa anna Nabiya sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nahanya ka sapa Nabi an muhaqolati anil muhaqolati saking muhaqolah wal muzabanati lan muzabanah wal mukhabarati lan mukhabarah wa anis sunya lan saking ganti pengecualian ila antuk lama kejaba yen toh dingerteni apa sunya. Ambarana sapa Ali bin Hujrin kala ngucap sapa Ali hadatsana sapa Ismail bin Ibrahim an Ayyuba wa ahbaruna sapa Ziyad bin Ayyub kala ngucap sapa Ziyad hadatsana sapa Ibnu Ulayyah kala ngucap sapa Ibnu Ulayyah ambana sapa Ayyub an Abi Zubairi an Jabir kala ngucap sapa Jabir nahanya ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil muhaqolati saking muhaqolah wal muzabanati lan muzabanah wal mukhabarati lan mukhabarah wal muawamati lan muawamah. Muawamah itu dalam arti gawe umum. Wafun yalan gawe pengecualian. Baroh khosolan gawe kemurahan sapa Nabi fil aroya ing dalam pe aroya. An-nahlu wa wallahu a'lam bissawab wal khatam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.